Pangayoman
bejo temen uripku. Dene aku iki dilairake ora dadi jalmo ingkang sudra. Nanging aku lair saka wiji sejati tedhak turuning Nalendra utawa Adipati. Ya Kanjeng Rama Adipati Puspanegara ing Pura Kencana. Nanging wis mono tanpa alasan yen to aku banjur tumindak sumungah songaran adikang adiku ngadikuno gugus sak karepku dhewe ora. Ora watak Purnama duwe lagok lagan, lagak lagon lagian ingkang kaya mangkono. Kepara yen to aku iki nadyan wis linaerake dadi manungsa ingkang duweni derajat lan pangkat, nanging aku bakal nresnani sapa wae sama samaning dumadi aja nganti aku kuwi kumawasa sapa sira sapa ingsun. Besok mbok menawa Gusti kang mau kawasa paring kabegjan kelawan aku, reh ning aku iki putra adipati, mbok menawa aku bisa ngembat pusaraning praja dadi adipati sing kumawula sing tresno marang para kawula kabeh. Aku iki linaherake ora ijen, nanging aku duwe adi, duwe kadang kembar ya kuwi Dimas Kastawa, Purnama lan Kastawa. Nek karo mangsaku mengko sing bakal nglintir kadipaten Pura Kencana ora bisa jebuk aku. Purnama. Lho, kowe mau nyebut yen to aku adimu. Lho. Lah rak ya bener to Dimas. Aku ora trimo yen kowe nyebut aku Dimas. Mergo aku ora rumangsa dadi adimu. Sik to Kastawa. Piye Purnama? Ora tau mirengake critane Kanjeng Rama. Nadyanto Siadi utawa Kastawalan pun kakang iki lahir kembar bareng. Neng sing lahir luwih dhisik kuwi pun kakang. Aku si Purnama. Ora perkara kowe lahir dhisik terus dadi tuwa. Rumangsa tuwa. Mergo sing lahir dhisik kuwi malah luwih enom. Sing luwih tuwa kuwi sing keri. Kosek to iki kok nalarmu iki piye to? Ning endi-endi sing lahir luwih dhisik kuwi mesti sing tuwa to ya? Apa kowe ora ngerti Purnama? Apa? Ana unen-unen, yen sing lahir dhisik kuwi sing enom. Mergo lahir keri kuwi tuwa, kuwi nderekke sing enom. Ya wis ngono ya kena. Ngono ya. Ora perkara ngono ya kena, nyatane ngono kok. Nah ngene Kastawa. Piye Purnama? Lah kok kowe kepengin dadi tuwa iki sebabmu apa? Kowe mau ngarep kandha yen kowe pengin nglintir kawibawane Kanjeng Rama Dipati. Kudune sing nglintir kawibawan kuwi dudu kowe ning aku. Mergo aku rumangsa luwih tuwa. Kosek to. Mbok yo sapa wae kowe takonana Sentana Nara Praja para kawula salah selagamu kuwi kaya bocah cilik ngerti ora? Kok iso ngandhaki kaya bocah cilik? Ibarate kowe kuwi urung ngerti sobasita, urung ngerti tata krama. Lah kok ngono kepengin dadi pandeganing projo kepengin dadi adipati kuwi apa ya gelem? Nek cacahanku kaya ngene mesti kawula ora padha wedi. Ora ana sing wani. Nenek kaya kowe bocah klemar-klemer ora duwe uni dadi adipati ya mung disepeleke karo kawula-kawula cilik. Malah tiba kosok balen. Saumpama ing mengkone pun kakang. Ya wis ora kena nyebut kakang ya ora apa-apa. Purnama sing dadi adipati. Mbok menawa aku malah bisa nresnani para kawula kanthi cara wicaksana ora sapa sira sapa ingsun. Ora perlu wong diwedeni, ora perlu aku diwedeni. Neng kabeh kuwi padha sumuyut sumengke marang aku. Lah nek kosok balen kowe bocah urung ngerti apa-apa. Kowe sinamu wae urung jangkep lho. Kowe iso kandha yen aku urung iso apa-apa. Ning nyatane kawula ing kadipaten kuwi ya akeh sing sumuyut marang aku. Padha wedi karo aku. Bola-bali sing mbok gedhokake mung wedine. Bakune ora ngono, yen kowe kepengin dadi adipati, kowe kudu bisa malah mengku para kawula kanthi cara sing becik. Kancara tresna, mergo aku rumangsa luwih tuwa. Ning babakan iki sing luwih tuwa kuwi Kastawa dudu Purnama. Purnama luwih Kastawa. Purnama. Kastawa. Kastawa.
Iki bocah lur padha padudon iki. Enceng-encengan ora karu-karuan. Eh. Asowo Rama. Dodal Rama. Niku ajar-ajar sampean. Loh, malah nutuh wong tuwa. Malah ramane disengeni. Aku ki ora ngerti apa-apa kok. Pun Rama ki saka kaduan mirsani nggonmu mau sak pejagong. Rasane pun Rama ki ayem. Lire ngono. Sliramu sak kloron kuwi bisa kanggo tepa tuladha kabeh para warga. Yen to putron adipati mono pancene dadi tepa tuladan. Nggih, menika. Ora kok njur ana padudon suk-sukan enceng-encengan ruket nganti ngene iki. Lah nggih menika, putra dalem pun kastawa menika lho Rama. Kula menawa babar pisan mboten ndisi imna mboten. Atos-atos menekalan kastawa menika nyatanipun piyambakipun ingkang rumiyin. Ora ndisi ning jalari perkara kok Purnomo. Perkara sing iki apa? Kandhane sing luwih tuwa ki aku dudu kowe. Ku coba aku. Sing lahir dhisik ki sapa aku apa kowe? Aku ngiring ki sing luwih dhisik. Kusik to kusik. Iki mau jane rebutan apa? Yen bondo donya iso didum sing adil. Ning kok sajake kok ora pati cetha sing direbut. Ngaten lho Rama, parang matur. Piye? Kula menika minangka jering putra dalem. Iya. Ora inggih gadah panjangka. Kula menika namung udarasa piyambak rembakan kalian jasad kula menika kados pundi ing tembenipun ing mangkenipun Rama. Reh ning kula rumasi minangka putra dalem Kanjeng Rama Adipati Puspanegara. Pramila menawi wonten kabegjaning manah kula, jiwa raga kula mesthipun mangke kang linter kadipaten ora kula to Rama. Lah niku nggih mangsa lho Rama menika nun pamunten Rama. Mongko nek nglintir kadipaten dados adipati menika ora kudunipun kedahipun ingkang langkung tuwa, tak ngaten. Iya. Lah kula kalih purna menika tuwa kula to Rama. Aku ki nggagas kowe wong loro kok malah dadi melu bingung. Lah kok malah bingung? Kang Mas. Jobi, sak menika miterang ibu rumiyin ingkang lair. Rumiyin rak kula to ibu? Kusik, kusik. Kuna nate paring dawuh. Yen bab perkara kuwi ya takono bapakmu to wong sing ngerti ki ya ramamu lho wong sing pas nunggoni lairan ki ramamu lho nggih. Aku ki mbiyen ki lih ku gawe ngono karepe dhisik ngono ki ra mudeng kok. Ah Kang Mas kok ngaten lho. Kok iso ra mudeng? Lah mbuh ngerti-ngerti ya. Heeh, ngono kok mbokmu iki lho. Lah kedahipun ibumu panjenengan nak saged nemtokaken oh sing tuwa ki Kastawa, sing enom kuwi Purnama, ora ngoten lho. Sing tuwa niku Purnama, sing enom Kastawa. Kusik to kusik. Rikala kowe kuwi lahir, aku ki lagi nyedhak ibumu, ngono ngerti-ngerti ki mak piuk ning raiku. Menapa menapa piuk menapa to Rama? Aku ora ngerti kok ana banyu ning rai aku njut nyingkir, sirku ya nyedhak wong ibumu ki nganggo sambat-sambat. Bareng tak cedhaki, tak gujengi, tanganku dicokot. Lho, ora ya kurang gawean to iki. Napa nggih to? Lho, napa nggih kowe iki ya lali. Lah wong kon kulon kajeng nglairke wis rasane alhalaus, mulus, ora etuk ngeden sik. Lah kepiye kowe arep metu kok ora etuk ngeden? Lah iki kepiye kulo nggih ngoten to? Aku ngerti nek biyen iki. Ngertos, ngertos, ngertos menawi kulo kan garbin niku kembar. Nggih to, lajeng kan sampeyan niku kulo kan nenggani mengke Kang Brojol dhisik niku Kang pundi? Lah, kuwi sirku ki arep tak betot yo an. Lah iya ten. Hacek kaya kaya wit pohong wae dibetot. Lah ibumu terus mancal aku. Lah sing ingkang medal ya. Eh? Ingkang medal dhisik Kang sinten? Ingkang medalin kula. Lah nggih to Rama. Nggih. Aku yo lali. Lah pripun to? Apa ngene? Nek kira-kira padha rebutan gawe neh ngono piye? Lho. Lah nggih jane wong wis sarujo. Angel-angelipun nemtokaken kok malah gawe meneh. Lah timbangane wong loro denceng-encengan ku yo wong loro ora ku sing cilik ngono cilik-cilikane ya. Anu mawon setri mawon mboten rewel ngaten iki. Nek wedok ki ngiwa apa nengen to nek wis. Kados sing anu kurep. Wong iki ibumu senengane kuwi terus. Wuh. Alah. Jane niku kula ya ora pati percaya. Piye? Upamane sing tuwa ki Purnama utawa Kastawa niki ya ora pati percaya kula niku. Kok ora percaya ditonton saka dedeke niku lho.
Kanjeng Rama dhuwur ya cendhek. Ngece. Ibu nggih ngoten. Lah kula kalih Purnama iki lho dedeke dhuwur terus aku karo Purnama iki turun sapa? Piye nek ngene iki? Aja ngono nggih. Lah aja ngono pripun kok. Lah kok engko yen ramamu ki terus dadi curiga karo Kanjeng Ibu lho. Kok ya bener ya ningo? Lho kok bener iki kowe kuwi sing nglakoni kok. Moko Purnama irunge mbangir. Ha niki mlendrung. Ora, tegese kuwi blongkang semende. Kang Mas kok nggih pesek to? Lah niko kok saged mancung-mancung to, Kang coba, Mas? Coba kira-kira nek iki pesekno dituk ning ngono sik dhisik sing nutuk. Guzu. Kok saged to? Nyidame napa to, Rin? Kuwi rikala wis lahir, ya to? Rak sirahe dhisik. Lah bareng lih ku nulungi njut sikile tak gantung. Dadi tak jantur ngono saben esok, lah terus dadi luwih gedhe. Luwih dhuwur. Oh, ngaten. Dadi kira-kira iki nggen gara rasa rebutan tuwa, rasa rebutan. Wis tuwa iki sak arepmu dhewe kok. Nah, aku yo mung genah niki bapak ibu dhewe iki piye to kowe iki? Aku ki yo mung genahke kok. Yo genah to, Ngger. Lah banjur anake sapa no lho? Tegese sing tuwa kula to. Lah kuwi. Sing tuwa ki aku. Iki meneh. Pripun iki, Kang Mas? Ora to. Mbok yo kowe wong enom ki manut karo wong tuwa ngono piye to? Pisan iki wae. Ngaku nom ngono lho. Ora iso. Aja rebutan tuwa. Tuwa ki ngenteni metune nyawa ngono. Lah, sepuh asepe apuh. Ngerti to? Nah, nek kowe rebutan tuwa sing tuwa aku lho iki lho masamu. Benten Rama menika menawi sinten ingkang sepuh ingkang tuwa menika ing badhe gumantos adipati wonten nglintir kalenggahan keprabon. Ngenten mboten ngenteni metune nyawa. Wong sik enom sik Joko ting-ting jare. Metune nyawa. Iya. Aku ki percaya. Dileng-eling riyen ingkang medal dhisik ingkang pundi? Apa nganu? Apa dilebokne neh ngono-ngono kira-kira piye? Lah ki mboten sedeng to, Kang Mas niku kok nggih dagelan lho. Kok dilebokke? Maksude ora sedeng kuwi mau. Lah dilebokke teng pundi? Ya neng gone Bu Bidan ngono kono pencatatane kaya ngopo ngono lho. Lah nggih nggih. Ning bidane wis mati iki. Bidane lha nggih. Pripun? Nggih ta Rama. Genahe wis to, kowe iki mbok ora sah rebutan, mengko yen wis titi wancine. Jeneng sira bisa nglintir ke prabon nglenggah ing dampar pura kencana awit berkahing Gusti Kang Akarya jagat mesti ana dalan. Nggih, leres. Iki padha rejeki. Wonten dalan ning kula ra pengin ngertos. Piye? Om besuke sing dadi adipati kuwi sing genteni Kastawa. Lah, Purnama. Kastawa. Purnama. Kastawa. Kowe ra mesakne bapakmu nek ngene. Alah, sampun. Sing marahi brindili iki ngene iki ya mung kowe iki wong loro iki lho. Nganti entek ngene iki kok gagas anak loro do padu ngono kuwi. Kok kula sing ajeng dianu niku pripun? Lah pancen namenipun anak kembar yang ngaten menika to Rama. Piye nyuwune kembar bareng kembar sakniki bingung. Sirku ki ya ndang wis ngono ning kira-kira. Lah loro pripun? Marah geger ya mila ndang wis kula dipun temtokaken ingkang gumanti adipati menika kula napa Purnama ngaten mawon. Kastawa napa kula? Lho. Sing gumanti adipati. Wis. Yen kowe bocah loro ora kena dikandhani wong tuwa. Kira-kira kowe duwe kekarepan sing merengkang karo Rama. Terus bukti to Rama menika? Wong kantem temtokaken menika ing dados mangke kula napa? Kula ngaten mau kok angel to Rama? Ora. Kowe langkoe. Purnama lan Kastawa. Yen kira-kira kowe bakal beda kalani apa kowe dadak ngenteni dukane ramamu? Kowe ngerti watawan tune Rama? Nggih, kula ngerti. Wong getapan yen kira-kira kowe badal. Ayo. Bapakmu ora sulap nernan ing kowe sakloron. Kula menika mboten badal Rama. Namung kula cekanipun kados pundi? Cekanipun. Titi wanci kang bakal nemtokake. Yen kowe ora kelak kandhani apa becik bakal. Weh, wah. Pripun to
jenengan niko kangge dadak ngangge duka-duka ngaten niki lho lajeng pripun menika? Peru alon-alon. Kula nggih kaget niki diam riyen. Kowe iki nek mlebokne kaya biasane kae lho, alon-alon mak slep ngono ya. Sik. Nek mlebokne iki nek alon-alon cah-cah reneng kae kira ya kepenak. Lah kula nek alon niku mboten sabar, mboten sabar. Lajeng menika kados pundi putra kok kados pundi wis apa urung kok niki sampun mleben ananging putra jenengan nika lho mlebu dek gak kerasa dalon-alon kastawa kalih purnama Kang Mas lah bareng bocah loro dolungo aku sesuk melu sapa. Lah nggih wong jenengan niku kok nggih dadak nganggo nesu-nesu. Aku ya duka-duka ngono lho. Dan ditinggal anak. So nek tuwa. Kowe wis tuwa, njur kowe mati sik. Kok kula riyen. Kula izin. Karepku ki engko nek kowe wis ora ana njut aku urip dhewe anake dok lunga aku ra yo. Kula keri mawon. Lah, tenan to. Pun to. Pun to, Kang Mas sampun ngaten to. Mangsa aku ki bareng anake ora enek kok le. Kesempatan. Kaya kelingan zaman. Pripun nika purnama kalih kastawa Kang Mas? Anakku. Purnama. Kastawa. Purnama. Bali ole bapak ngenteni kowe. Kowe sing bakal nilinteng ke prabon ojo tegu karo bapak ya leh urnomo kastowo iji kowe neng omah baik kowe neng omah kulam buat tenang saudara balio aku tak gulik ya anakku menawi dereng kepanggih kastowo kalah purnomo ampun kundur lut nge diupadi ngantos ketemu nge ijo neng aku sangune renggowo rokokku keri boten sang rokok ora ento boten angsa ijo kok bako sing arek tuku sapa atos nge selak adoh tak tututane lah piye to ger tipi ya, renek bocah loro ya sepi omae gek kepiye ya.